warga lokalnya Indonesia masih bersama jarum-jarumnya Francisca Romania, Inata Nova, Alia. Gedang kripik telo sithik gedang waten rata kang bawa rekang garing ayuh aja ninggal marang kaprayitnan yen suka parisuka guyon ki ora ana rampunge nanging wektune ora kena kanggo ganti gentem Endra Arjuna wis teka nang Karang Tumaritis ayo didherekake